warahmatullahi wabarakatuh. Iki arep resik-resik mae Mbak Mega wis seminggu ora tak resiki. Sik tak budal resik-resik. Pak misale yo ora gelem resiki. Awang-awang kalau bener sakon iki kan pirang dino trake sapa lho. Lah nggih. Sik tangan wawan sik. Kaya ngambune teng bro. Kocah ning kaya ngono kok. Jan. Mentas ngono. Jen mentas, Jen. Mentas. Kilo kan. Tas wis kesel wis awan. Sik tak njupuk sulak ning kamar. Cah nangis ngene iki lho. Ora gelem resik-resik. Oh, blok kamar kok. Kita telepon ini. Itu. Betul lagi kayak mana betul tambah lek perkliwan yo. Wah. Ya Allah, nggih. ngono ngeblek iki rumah no. Kok indene kaya wong gelem. Dikontrakne, Bu. Sopo nang daun. Nek mau gelem, ana sing gelem nduk, ulun meneh kancane sejenis iki ya. Nggih. Masih resik-resik. Ini lah kok berani Tegalan nduk, arep resiki lho. Nggih. Sesuk wis Tegalan. Apa nih wis kesel nih iki ngaku lanang mergoke linu sikilku. Berat kabeh. Gendenge berat kabeh ngono. Jangan. Tolak. Kita udah harapkan. Diresiki karo Bu ya. Kaya ngene iki. Gede. Nduk cuma emang rene. Sampai turi aku. Iki langki ditok banyu nduk, boret kabeh. Berarti sama nih, Bu. Masuk jero omah kesepi sampai koyo ngene. Sekel koyo jopo. Biasanya kita gelem resik nduk mangan. Nggih. Kolong-kolong wis diregoi. Ora gelem aja cah lanang ae. Yo, Nggih. ada rono aku kena beduk kayak ngene. Nggih. Kecuali segem bantu-bantu lo macammu umbang-umbane ngono kuwi. Gelem deh. Nggih. Sing durane. Kemudian zamane sekolah iso ngurusi mau tas sembarang ada. Saiki bahasa anu ae.
Berarti Rian nggene sama sing pertama mriki. Iki yang pertama. Terus pindah mriko. Pindah rono rong iki. Iki biyen nek bangun cah-cah cilik-cilik. Karo bapake. Kita kuwi. Jenenge karek menjalankan ya Nduk, karo berusaha. Nggih. Dadi ya oleh dijodone ya Pak. Jodone mek teko semono maksudnya iki. Nggih. Udah. Iki tak cek di tawa iku ndali ben banyune ben mandek ikune. Ora nek sing ngene karo resik. Nggih. Nek pas kober ngene iki. Kober ya. Iki mau jalan sehat lho, Nduk. Teng pundi? Wis mau. Oh nggih. Ripak ora le turut kono pok bedah ya kaline wi. Pok bedah mulon. Bisa nani poh kok. Alah ya suwe nani poh kuwi to. Sampeyan kok. Wong lemah itu panci kurang ajar. Belum bedah mulon lho, Nduk. Mas Kendel. Lan kalau cacang bedah galane wong lho kan kok kebanjiran terus diseneni wong. Cak ngono kok ya akal kan sing ciut iki dibendung ngono lho. Ya nek wong naruh wis. Kamar ini kan lanangnya nek asbak ngono sembarang ada iki ya ada space kalau kan rasane kemarin bilang udah naik panggung main aku ya udah ora tau di gini bendino kok ngono ya. Malah rusak, Bu. Kok gapok. Nggih. Tembok ilmu rata. Nggih. Ngapong lho. Mun kuwi kok panas ya lek ra tinggeni. Tembok cak rata lho. Iku balik kaya ngono lagi. Wah. Pengap, Bu. Aduh, saknane lho nduk mesti yang bendino iki tak ngerti. Nggih. Tapi ya lek nyaponi ora mesti ora kober. Kayak ini kalau teman-teman bilangnya juga Pak Teko. Berantakan kok kamare. Kene ngopeni omahku dhewe, ngopeni tanduran ra panen. Terus iki sidane ditanduri apa, Bu? Jagung ora tukul ndek iki jagung tak sulami, tak bejiki ngono. Romare lah berarti untuk rare. Romare. Yo, anu kamare Mbak Mek. Ayo kucing. Ini ora tau tinggani ya. Nggih. Karena aku anu
tekan sampean koyo ngene ya. Iki kamare Mbak Mega iki kamar koyo ngene lho, rene sing ngene. Yo enek sing melas gelem ngene lho. Dadi lho kan kekrep iki lho, mboke. Nggih. Pinggir iki, Nduk. Kon rabi ya, enek sing rabi. Ya takkan kon rabi, enek sing rabi piye ya? Kene. Saya kamu rada ana kok kebledokan. Iki klambine tak lebokne jero nduk. Lah apa karo dewa Mbak Tia kae lah nganu ora dengge Lah nggih. ora tutupe kamere. Bluduk. Lunamu yo ngene rewang lho, Nduk. Apa mbakune? Arang kading Bu biasane ngeterne. Yogane mbake kalih masak. Oh. Enggak ART ini sing menetap ngono lho, Nek. Mboten. Aku gelem, Nduk. Alah aja to, Bu. Lho nyapo? Emah. Beh. Nyapo ning omah tani lho ngono, Nduk. Alah ben sampean lho beben ning omah. Bene ning omah ora batu. Tapi nang bendina omah. Tenan aku pemawon kono gelem kok. Emah aja. Nyapo? Aja ora pantes sampean dadi kuwi. Wis tuwek ngono. Ora, sampeyan wis ning omah ae. Wis tuwek. Wis saya leren, Bu. Ya ora lek resik-resik kepen aku iso, Nduk. Ini tok nyantai ngene iki penggawean sehari-hari penak. Namine rumah tambah macul ae kok. Tambah soro. Nek dadi ART kan ora angkat-angkat apa to, Nduk? Macul kan angkat apa? Aku jendro rapi dadi ART, Nduk. Teng pundi, Bu? Nang kono nang toko 142 gitar kono. Koli. Pirang-pirang tahun. Ora tau metu. Ora ngerti metu. Cina sing diloki oleh. Jejen lagi sing mecane. Ditutup botol minyak kami. Mbak Mega senengane Doraemon ya, Bu? Doraemon. Spray ngono ya Doraemon. Tuh kowe ngene jempe. Ki anu jilbab lho, Nduk. Nggih. Nek ndere sembarangan ngono caci ndere. Pintar dia ngira uang ya. Kulino Senin ya. Wis ora kaget kok. Ambas sing diloki Cina melok wong Jawa malah nganu lho. Demen. Nggih. Utamane Cina lho, terus melok wong Jawa no demen melok wong Jawa.
Sing anakmu kok boyang-boyong ae. Ora ketinggian marang uyuh tok. Ambune. Boyong kene. Apa kene kok? Tai. Senes koyo ibu. Kok sakon terus. Begini iki lho, Nduk, lho. Nggih. Yo mopro lho. Lembab soalnya bu. Lembabe piye iki, Mak? Lembab piye? Enggak tau punya uang lho. Nggih, teles. Iki jenenge ya ora tau sih ya jenenge. Nek kan yo sih agak-agak. Masule pirang sasi pisan Bu? Ket bodoh ya. Ngomong balik ini. Ora teko. Mas. Ambune kucing, Nduk. Nggih. Anu. Diboyong lebu. Uyuh anu. Mari cek banyak. Oh ya. Napa? Bawa. Dah apa ini? Apa uang lah. Nggak seneng aku kucing Bu. Aku ki demen Nduk, tapi tek kakean lho. Pakane lho. Ora demen pakane. Aku sih tak coba enak, enggak enak. Mbah. Kita lagi masak nih kene. Kok bumbuan. Coba tidak dicep nih. Kayak bisa kena kayak ini. Kenapa ya? Kak ya? Nggak kena Bu. Sama. Oke, kasihkan tuan ya. Barang saya cek ya. Nggih. Terus iki kan enggak liyane kae, seprene jijik iki, Nduk. Sing ngene iki. Enggak sing juga kuwi yo. Sapu lagi. Betul ada aku kudu kan awak macaan. Ini juga kayak kayu gitu. Iki lah tuku lah cek ben aku to kalau ndek iki. Nggih. Wis kaya ora digoyo. Malah ra digawe malah rusak Bu. Ayo. Rusak kayak ini. Oke. Namanya bodil. Mbok de sinten? Lah, Walah. namanya kuwi. Nah, tapi orang potongan omah kerja kabeh. Anak wedok iki kerja kabeh. Berarti ndak dinggoni. Tinggone awan tadi. Awan gak. Entar kan biyen dicane kan. Nggih. Nah, ora. Iya potong aku sebenarnya ganti manten.
Fotonya Bu ya. Foto kuno ya. Riasnya kan rias kuno. Tapi anu Bu, Iya. panggah ketok anu. Fotone ya. Ah fotone biyen Iya. kan api enggak luntur. Fotonya Bu ya. Kuwi nemu nek kene. Sama dhisik nikah umur piro Bu? Umur 16 yo. 16. Oh, sana kalau yo ora munggah mbek dunggane 2 tahun. Buku umur. Dhisik. Dadi ning anu lho, aku kelahiran 75 diunggahne 2 tahun. Maksudnya dituwekne ngono lho. Nggih, dadi Mas tulis 73. Oh iya. Bojoku lek bojoku asli kelahiran 73. Nggih. Tapi aku dituwekne mergo duta iki ya tuku umur lho, kabine kae. Masa Bu? Berarti ya sidang. Sidang. Sidang ya aku dengan ono. Bulan ono. Kok nurun yo ngono ae. Aku umur anake rapi yo umur. Kok iki turun. Tapi lek biyen mek bayar 50 nduk Pak Mudin ora sidang. Jangan kunjen. Jangan kita sidang. Kok wae awakmu aku bisane resik-resik nganggo masker. Nggih. Mau kok lali. Ketika oh, ya Allah ke omah. Lahir kok. Untuk ini kita jadi neng surat nikah neng KTP aku gak mau ngomongin dok. 73. Iya. Tapi dari jasa enggak. Dek, rada rono greget, enggak apa-apa munggah rono. Ini sing ngene lho nek kancane. Nggih. Resik-resik. Rumah rame ya, Dok. Nggih. Sing ngene iki anak menang. Kayak nek kono wong. Iki kejopo ya kadine nang kene iki. Nggih. Bisa. Ya Sak teng griya kula ngantru kathah. Nggih sing kos-kos sadean bakso tiyang galek ngoten. Bisa ya, kan. Ora kuwi pani ya. Aku iki bondo ora bakat kok paling-paling. Ora tau nganu ya. Ora pas berhasil lagi. Tapi lombok sing wingi niku berhasil nggak Bu? Sing kae to? Nggih. Berhasil tapi apik tapi regane Murah. Berhasil apik. Tapi regane ora entuk. Alah. Ora entuk berarti sebotol ngene. Kae duwe. Iki sampah pirang tahun. Iya sampai rere-rere aku. Nyisah-nyisah nganu kakase Dita iki. Oi. Kakase kan lho, Dok. Nggih. Tangan ngono. Tangan ae. Bisane yo. Oplas bodo bareng. Sabun minta iki.
Ya kayak gue cak empuh ada apa ini cak cak lanang ya lho apa ya cewek wong wedok ya Pak. Tapi lek nek mayat terus si anjokan. Iya. Terus si bisa. Yang bukan awakmu masa ayo. Ini kira lagi kapan bisa pun seminggu bisa neyeng terus rawok. Tapi lek di nyakruk mah aku nyaman nek aku gampang nyakruk nang arep. Pemerujaan kuwi nang arep ora tau nang aku jawaan. Nggih. Karena emperi koyo ora nyaman lho ya. Nggih. Nyaman nang teras. Nang teras ora nyaman. Ya. Apa tuh bendino dhewe ne, Bu? Bendino dhewe. Dewe aku iki. Betul ana. Kita malah pasan nang omah. Nggih. Ini kondang minum kuwi. Betul kok sampai digosong kayak gini ya. Kumpul aku tahu. Bisa kayak gini loh. Nggih. Aku ya tahu Dok, gosong ning anu sampai bulat-bulat ngono anune Dok, minyake karo po di powang sa ngono. Keblok sak wajane lho piye mang bulat-bulat lewat di wong. Minyake kok bom, Dik Ben. Kula nggih nate malah sampai gosong sampai. Iya. Iya, minyake sampai murah-murah nang kae. Nek kompor iki enggak iso mati dhewe karo gasen pen. Nggih. Nek luwur karo iso mati dhewe. Tapi kan nek hidrogen ora telaten. Nggih. Aku lagi banyu ngono yo nang mbok. Nang luwur kan akeh kok. Nggih. Kompornya gak kuat. Adang sama pandangan itu guleng-guleng akar. Pemiro loh dia pemain lagi. 3. Kalih ibuke yogane mbake. Kalau mbake, Kalih kula. nggak baik. Mbake teng griyane Mor Sepah. Oh, Kan nek upama tak tinggal kerja ibuke dhewe dadi anu anake mbake dibetas tunggal. anak wedok. Wedok. Lah aku ini mau jejen ora nang kene. Nggih. Nggih batur. Kayak sini kayak rata-rata ya. Nggih. Ini pirang-pirang ya. Oke, penak. Penak apa ya digoreng di dewi ya? Anggan aku. Nggih.
Biasane sampai entek iki dunung ngidul. Iweng kono nang tendok sing tak tepakne. Mergoke nganu apa mangan do ngalor ditepakne. Wis dunung ngidul. Aku nyepakne paling pesen ngono wis. Nggih. Wis, Bu. Ada sajian botol ini. Aku entek sithik lurus tak lurus tak sae pisan kok. Oh, lain kali. Sini mah bengi ora nangis, nangis ya tak. Sowane ini balik main kali. Biasane nungguan jembol, gara nungguin. Bocah dia menang aku nusu pisan. Nyapa ngono, Bu? Kekeselen gatelan barang kuwi. Sikile kan gateli to ana sabun. Tak tawar koyo aku sikilku elek tapi ora tawar. Iso anu yo cate iso anu yo. Nggih. Seruntuk. Beli. Aku suka kene. Semari cahas bersih. Enggak bersih. Wis rampung yo tinggal omah yo. Nggih. Enggak ya. Nggih.